Widrana dhumateng kula kangge sinau sesarengan gayut bab wicara Jawa salah satunggal mata budaya wonten ing kabudayan Jawa. Nah, ingkang gandeng menika wujudipun pasinaon tegesipun saupami wonten bab ingkang sisip nggih badhe pun trepaken kang sepisanan kala wau wontenipun tembung kawula. Dados kawula kaliyan kula menika beda tegesipun boten kok teges kawula menika bentuk krama saking kula boten. Dados kula menika sampun bentuk krama boten perlu dipun kramakaken kuadrat dados kawula. Ning malah estunipun Jawane wonten ngriku. Mergane wong Jawa menika saking kepengine ngurmati marang wong liya, saking kepengine ngurmati dhateng tiyang sanes, pramila kala mangsa ingkang sampun krama menika pun kramakaken malih. Dados kula ngaten cekap. Lajeng ingkang angka kalih menika sumangga dipun wiwiti. Awit tembung wiwit kalian awit menika beda. Wiwit menika dimulai ning nek awit menika karena. Nggih. Awit saking menika, menika karena. Oleh karena itu, nek sumangga dipun wiwiti menika tegesipun dimulai. Nggih, menika sawetawis menapa introduction. Introduction kangge pasinaon dalu menika. Nggih. Dalu menika ingkang badhe karembak jam menika bab lamaran. Bab lamaran. Terus lamaran menika estunipun satunggaling lampah upacara ingkang asipatipun pribadi. Pribadi antar keluarga menika dereng semua. Temenipun nek menawi lamaran menika dereng semua. Awit nalika nglamar menika wangsulanipun wonten kalih. Nggih menika dipun tampi utawi boten dipun tampi, utawi dipun tolak. Utawi dipun tangguhkan. Nah menika pramila lamaran menika mujudaken lampah upacara antar keluarga. Pun menika kanthi lampah saking tiyang sepuhipun calon kakung tumuju dhateng tiyang sepuhipun calon putri menika cekap. Nanging mbok bilih gayut kalian wicara kala mangsa lajeng awit saking karoban raos suka, raos remen ngaten kadang kala malah nalika badhe nglamar menika badhe ngendika piyambak ajrih menawi badhe sasar susur anggenipun ngendika lajeng putusan utawi njabuk satunggaling sesepuh menika kangge nglamaraken utawi kangge nembungaken. Menika sah-sah kemawon. Lajeng menawi lamaran menika menapa tiyang sepuhipun calon kakung menika nderek menapa mboten? Lamaran menika nalika lamaran tiyang sepuhipun calon kakung menika nderek nggih prayogi mboten nderek mboten dados menapa. Menika menapa lamaranipun. Nah, ingkang cetha nalika lamaran menika tumrap ingkang rawuh nglamar upaminipun ingkang pihak kakung menika rawuh nglamar menika mboten perlu mbeta maneka warni ingkang kados dene serah-serahan. Dados nalika lamaran kecekap bekta oleh-oleh kemawon. Cekap bekta oleh-oleh kemawon lan menika anggenipun masrahaken sacara non formal. Sacara non formal dados saupami nalika rawuh lajeng menika pun aturaken nuwun sewu menika namung sekedhik bektan saking griya. Ini sampun sah, sampun cekap. Boten perlu menika dipun acaran. Nanging lumampahing wekdal upacara lamaran menika dados satunggaling upacara ingkang radi ageng. Upacara ing radi ageng pramila lajeng ngaturi sederek tangga tepalih lan sapanunggalanipun lan ingkang suwawunipun menika upacara lamaran menika mboten mawi MC.
Awit menika langsung keluarga, mertamu datang keluarga. Nah, lajeng pangrembakanipun menika ngginakaken MC utawi paraga panatacara. Nah, pangrembakanipun malih lamaran menika eh, calon kakung menika kepengin ngomong dhewe, nelakake panglamar dateng calon putri. Menika dos pundi, Mas? Nggih, sah-sah kemawon. Nanging kados ingkang sampun nate kula aturaken wonten sawetawis dinten kapengker, menawi lamaran menika estunipun rembug sepuh, rembug tuwa. Dadi sinaosa menika mangke lare badhe matur piyambak, lare dipun tampi lare matur piyambak sineksen dening kulawarga saged kemawon, nanging sampun ngantos utawi ampun ngantos rembag sepuh menika kelangkaan. Ampun ngantos rembag sepuh menika kalangkaan. Nah, menika ingkang perlu dipun mangertosi. Nah, gayut bab menika nggih lamaran menika gandeng menika rembag antar keluarga nggih, rembag antar keluarga kasarane keluarga A mertamu datang keluarga B nglamar ngaten dados menawi nalika lamaran menika nek maca ya ketok wagu. Dados menawi lamar menika prayoginipun pancen boten maca, namung mbok bilih gayut kalian asma. Nah menika nama keluarga tapi sinten ingkang dipun lamar, sinten ingkang nglamar menika perlu beto catetan boten napa-napa. Ning nek nggon kata-katane ngantek digawa sak lembar wutuh menika ketoke wagu. Dados menawi lamaran menika pancen betahaken kaprigelan utawi kawasisan anggenipun ngikal basa utawi ngrakit ukara. Menika kangge lamaran. Nah, lajeng tumrap paraga panatacara piyambak nalika lamaran menika kados pundi damel swasana ingkang menawi formal nggih boten, seminipun semi formal ngaten, semi formal. Dudu papane nggo glenyengan. Nggih. Awit menika rembag sepuh. Nanging kados pundi anggenipun damel swasana menika cair kebak ing kakulawargan. Menika menawi lamaran. Lah kados pundi menawi menapa lare kepengin matur utawi berkata-kata sendiri nglamar dateng calonipun menika dos pundi supados rembug sepuh menika mboten kelangkaan. Lah menika saged dipun sanggit, dipun sanggit menika dipun reka. Dipun reka supados rembug sepuh ora kelangkaan nanging sing dikarepke bocah ya iso kaleksanan. Upaminipun ngaten. Dados nalika saking pihak kakung menika utusanipun pihak kakung utawi utusanipun tiang sepuh saking pihak kakung menika nelakaken panglamar. Nah menika dipun tampi dening pihak putri. Nah, saupami menika dipun tampi piyambak dening bapakipun calon putri langkung prayogi, dene menawi dipun tampi dening utusan utawi duta wicara saking keluarga putri nggih boten dados menapa. Dados nalika sampun wonten pratelan panglamar, juru wicara saking kulawarga putri boten lajeng nampi. Nggih lamaran kula tampi, boten kados ngaten. Nanging kanthi dipun tanting langkung rumiyin. Calon putri menika dipun tanting langkung rumiyin. Nggih, menika rembag kula tampi nanging bawanipun ingkang badhe nglampahi menika anak kula wedok pramila keparenga kula badhe nanting dhateng piyambakipun. Nah, jroning nanting menika saged dipun reka, saged dipun sanggit upaminipun calon putri menika kepengin mireng piyambak anteping sedya saking calon kakung. Lah menika syarat menika dipun ajengaken dhateng ingkang nanting saged bapakipun utawi pakdenipun utawi pamanipun. Kula kepengin mangertos anteping sedya Mas Damar anggenipun
badhe nglamar menika Pakde. Mugi keparenga Mas Damar medhar pangandika sineksen dening sedaya kulawarga. Pamanipun ngaten. Nah, lajeng ingkang dados duta wicara wau nggih medharaken dhateng para tamu menika wonten syarat sarananipun. Awit anak kula palupi menika kepengin mangertos anteping sedya. Nah, Damar menika anggenipun nglamar menika estu menapa mboten pramila sinaosa kala wau sampun kawedhar pangandika panglamar saking panjenengan. Mugi keparenga kula nyuwun lelah Mas Damar supados ngendika sineksen dening sedaya kulawarga. Nah niki dados wonten sanggit utawi sambung rapetipun lah mangke pihak kakung utawi calon kakung menika lajeng medhar pangandika sineksen dening sedaya kulawarga ingkang rawuh wonten ngriku. Calon putri nggih dipun rawuhaken utawi dikeluarkan dari kamar. Nah wonten ngriku mangke karepe bocah iso kaleksanan. Nembung dhewe disekseni dening kulawarga. Nah sasampunipun calon putri menika oke, nggih panglamar kula tampi. Lah saweg mangke duta wicara nyambung sampun sineksen dening sedaya ingkang rawuh menika panglamar dipun tampi. Nah menika bali nang rembug tuwa meneh. Diuncalke nang nggon pihak tamu malih. Inggih matur nuwun piyambak sampun tampi menawi kepareng menika badhe ngukuhaken pamanipun supados langkung supekat kanthi pasang kalpika rukmi utawi pasang cincin. Nah, lajeng pun sambet kanthi pasang cincin. Menika saged kados ngaten dados kangge lamaran menika astunipun mbetahaken swasana ingkang luwes. Betahaken swasana ingkang luwes. Boten saged swasana ingkang saklek. Nah, menika perlu jelimetipun menapa panatacara anggenipun jlimeti lampahing upacara menika kudu tansah nyemak menika supados lampahipun menika luwes tiktokipun antawisipun tamu kalian pamengku gati menika saged wonten sambung rapetipun. Menika menawi ngayahi minangka MC lamaran. Dene mangke ingkang kula aturaken menika dapur conto ingkang prasaja gayut lamaran ingkang mbok bilih panjenengan sampun nampi nggih menika gayut kalian conto panglamar tumrap panganten putri. Nah, panglamar menika katindakaken menawi rumiyin menika sak sampunipun lampah dom sumuruping toya tegesipun pados sisik melik. Sasampunipun sisik melik lajeng wonten Mara Sanja. Mara Sanja menika merdayoh memperkenalkan diri saking kulawarga calon kakung dhateng kulawarga calon putri. Menika Mara Sanja tegesipun nggih namung silaturahmi kemawon, silaturahmi kemawon. Sasampunipun menika saweg wonten upacara lamaran ingkang karembat dalu. Nah, lamaran padatan ugi lajeng dipun sambet kanthi tukar cincin nggih, pasang kalpika rukmi. Tegesipun sampun setengah langkah menika sampun lumampah dene tumrap muslim nggih, tumrap muslim menika anggenipun pasang cincin boten saking calon dipun pasangaken calon boten. Ning tukar cincin utawi pasang kalpika rukmi menika katindakaken saking calon putri menika ingkang masangaken ibu calon mara sepuh. Nggih, ibu calon mara sepuh tegesipun ibunipun calon kakung. Dene kangge calon kakung ingkang masangaken nggih menika bapak calon mara sepuh utawi ingkang makili. Tegesipun bapakipun calon putri utawi ingkang makili. Ngopo kok ngono? Awit nalika lamaran menika dereng mahram. Dereng mahram. Tegesipun dereng saged
gepok senggol nalika lamaran menika dereng mahram. Pramila adat tata cara ingkang lumampah tumrap muslim awet menika menawi mahram dereng kepareng gepok senggol pramila anggenipun pasang kalabika rukmi menika dipun tindakaken silang. Calon putri ingkang masangaken ibunipun calon kakung, dene calon kakung utawi calon manten kakung menika ingkang masangaken bapakipun calon manten putri. Dados putri dipun pasangaken putri menika mboten wonten ara lintang, dene kakung dipun pasangaken kakung nggih mboten dados perkawis. Menika tumrap ingkang muslim. Dene menawi ingkang sanesipun menika padatan tetep saking kakung dipun masangaken dhateng calon putri langsung. Sugeng dalu Mas Andrianto. Wah, iki wonten rawuhipun tokoh pedalangan Ngayogyakarta menika. Monggo nun sewu pun wiwit. Nggih. Menika lampahipun kados ngaten gayut kalian lamaran. Mapilih wonten pandangon utawi pangandika saderengipun lumebet dhateng conto, monggo pilih wonten pangandika. Pilih kepareng Mas Andrianto nepangaken diri dhateng para kanca nggih monggo. Nggih, matur nuwun Pak Faisal. Ngapunten menika randa tanggen kawula wau nembe kemawon WA mlebet lajeng kula nderek mawon. Nggih. Nggih, nderek nepangaken dalem Andrianto menika dalem saking Potorono setunggal RT kalian Pak Suryono menawi asli kula menika Kulon Progo, Lertoyan. Namun sak menika sampun cumondhok wonten ing Banguntapan. Nggih, nderek ngangsu kawruh kalian Bapak Faisal Nursinggih. Bebile makaten anggen kalau matur. Nggih, matur nuwun Mas Andrianto. Bebile wonten pandangan saking Mas Iksan utawi Mas Herman. Monggo. Pak Zam kok tindakan iki juran. Monggo bebile wonten pangandikan Mas Herman. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun matur nuwun wonten Pak Nursinggih awit sampun diparingi wekdal. Menika kula mirengaken kok sampune menapa niku dom napa niku? Sik melik niku wau. Niku lajeng dipun lajengaken sowan wonten calon putri. Nggih. Ngoten. Mara Sanja nggih. Nggih, matur sanja niku wau. Di saat matur sanja niku wau napa saged langsung diagendakan menawi hari lamaran napa terus makih randonnya napa pranata caranya harus seperti apa ngoten. Nyuwun ngapunten. Kados mekaten ingkang kula nyuwun. Nggih. Dados Mara Sanja menika dapur silaturahmi. Kasarane mung dolan ngaten. Nggih. Dolan nepungake diri kula saking dusun Potorono paminipun ngaten dhateng Pandian Umbulaja. Dados namung silaturahmi biasa. Dados nalika silaturahmi menika estunipun boten perlu MC. Wong kasarane mung merdayoh. Merdayoh. Menika Mara Sanja. Nah, mangke sapunipun Mara Sanja tegese Mara Sanja menika dinggo nggenahke menapa secara tidak langsung genahke pancen kagungan putra putri wingi sing diomongke telik sandi wingi ternyata memang betul. Memang betul. Menika Mara Sanja ginanipun menika. Nek sak menika Mara Sanja nggih sampun boten. Pun boten wonten. Sak kasarane saniki tiba-tiba teko njuk nglamar kok. Nepungke diri terus nglamar. Mergane antarane bocah lanang karo wedok wis padha dene ketemune terus do matur nang wong tuane dhewe-dhewe. Besok nun sewu Pak, benjing tiang sepuhipun Mas Damar badhe rawuh ngriki badhe
lamaran pawane. Lah menika wis gathuk, nek rumiyin rak dijodokke, pramila nek rumiyin menika wonten Dem Sumuruping Toya menika kanggo sisik melih lajeng dinyatakan dengan Mara Sanja. Saweg sak sampunipun Mara Sanja, kondur saking Mara Sanja menika nang omah rak rembugan ternyata ya bocah ya apik tenan. Subositane ya jangkep lan sak panunggalanipun. Ya wis sesuk dilamar, lah lajeng lamaran. Nah, lamaran Nggih. menika saged kula aturaken kala wau. Lamaran menika saged kanthi utusan, maksudipun utusan menika ndapuk duta wicara nanging ugi saged dipun tindakaken piyambak dening tiyang sepuhipun calon kakung. Saged dipun tindakaken piyambak dening tiyang sepuhipun calon kakung. Lan ugi saged dipun tampi piyambak dening calon putri. Bapakipun calon putri tiyang sepuhipun. Dene menawi boten saged menapa ngendika utawi matur kanthi wijang awit saking bombonging panggalih nggih kanthi damel Duta Wicara. putusan nggih dapukan Nggih. duta wicara menika saged kemawon. Nah, menawi limrahipun pancen pihak kakung ingkang nglamar pihak putri menika lamaran. Ning nek pihak putri kok nglamar sing kakung menika naminipun ngunggah-unggahi. Nggih. Dados lakon andi-andi lumut menika ngunggah-unggahi. Mergane putri-putri klething-klething menika sing njaluk neng andi-andi lumut menika ngunggah-unggahi. Tumrap bebrayan Jawa kok menika kirang trep. Kasarane sing wedok kaya le ngatek banget. Nggih. Matur suwun Pak Faisal nggih. Nuwun Nggih. Mas Irman. Nggih. Nggih. Babile wonten pandangan sanesipun saderengipun lumebet dhateng conto waminipun. Nggih. Nah, tembung panglamar, nggih tembung panglamar menika ingkang limrah dipun ucapaken nalika tembung panglamar menika ngebun-bun enjang hanjejawah sonten menika tembung ingkang asring dipun ginakaken nalika lamaran. Dodok kori